Bos gas. Mama Rehan. Mama Rehan sing duwe Abu Dhabi. Nok Jana Dalan. Mimi Wahyu bos gua. Mimi Wahyu. Amelo. Mimi Wahyu. Nok Nita, Nok Edas sing dari ngomong. Papa Hilan, Mama Meta bos Bina Remaja Indah. Bos gua Mimi Wahyu. Nok Dian Sandra. Lawas jamane ora ketemu. Ati sun Kanggo Mama Kudarjono. Kaya kelayu duwong ganteng. Kanggo Kang Kaji Jono. Mama Rahma. Sampai ayo. Boktuane Arka sayang, boktuane Arka, boktuane Arka. Sing ngarani Hongkong, boktuane Arka, sing ngarani Hongkong, boktuane Arka, boktuane Arka. Boktuane Arka, boktuane Arka. Sama Mas Sutrisno, Mas Sutrisno. Ngitungi dina, ngitungi bulan, kapan bae waktune pengen ngambung batuke duwong pujaan atine seno. Boktuane Serin, boktuane Serin. Anaknya tuan rumah, anaknya tuan rumah, anaknya Mama Reza, anaknya Mama Reza. Mimi Yomas, Mimi Yomas, Mimi Yomas, Mimi Yomas, Mimi Yomas. Mimi Rona. Mama Elpano, Mama Elpano. Kanggo Kang Edi Jongkara. Mama Elpano, Mama Elpano, Mama Elpano, Mama Elpano, Mama Elpano, Mama Elpano, Mama Elpano. Sing duwe gogol. Sing duwe gogol. Mas Awang sing duwe gogol. Siapa gayo? Mas Awang sing duwe gogol. Himalaya Mimi Rosa ora bakal bisa nyusul amba atine bolo yen wis parek kakang ning ngadepan Mas mata. Sutrisno yang punya roda besi. Mas Mimi Wahyu, Sutrisno sing Mimi duwe Wahyu, roda besi. Mimi Wahyu, Mas Mimi Wahyu, Sutrisno. Mimi Wahyu, Mas Sutrisno. Mimi Wahyu, Mas Mimi Wahyu, Sutrisno. Mas Mimi Wahyu, Mimi Wahyu, Mimi Wahyu. Sutrisno. Mas Sutrisno sing duwe roda besi. Lewat suta. Wis Mi. Mama Nereja, Mimi Nereja. Bakal teka Mama Rehan. Kanggo Kang Darno. Bolo dandan seporit. Yayu Uku. Pengen katon cantike yen ketemu senok jaluk ping-pitu. Bundane Delisa. Ayah Delisa sing duwe Boktuane Angga, boktuane Angga. Ngitungi dina Mas adio. Awang sing duwe gogol. Ngitungi bulan. Mas Awang. Kapan bae tekane pengen ngambung pipine duwong Nonok Liani. Nok Nita kelingan bae. Sapa? Nonok Liani. Mimi Bahar, Mimi Bahar, Mimi Bahar. Ada di Firmansa sing duwe kreatif media. Ade di Mimi Firmansa. Sandra, Dian Sandra, Nok Dian Sing duwe Sandra, Widya, kreator. Widya Chandra, Nok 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 Widya Bunda Chandra, Nok Neradi. Widya Chandra, Nok Widya Chandra, Nok Widya Chandra, Nok Widya Chandra. Nok Ni. Siapa Mimi? Nok Nita. Amai Amdan. Ambane laut semua. Mas Awang sing duwe gogol. Mas Awang sing duwe gogol. Himalaya ora bakal bisa nyusul. Senang kinan sing eman, senang kinan sing paling sayang. Alah, Nok Ica, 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 Nok Ica. Adion, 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 Adion. Nok Lilis. Merwata Sultan Mimi Cynthia yang Taiwan. Nok Liani. Papai Cynthia sayang, Papai Cynthia, Papai Cynthia paling Mas sayang. Rahul. Papai Cynthia eman yen wis nyawan senep jaluk ping-pitu. Widya Chandra. Mimi Yopan, Mimi Yopan, Mimi Yopan. Jaluk ping 8.
Widya Mboke Chandra gemoy. kesuwun. Sing duwe RT selikur emboke Sing gemoy. duwe RT selikur. Emboke gemoy, emboke gemoy, emboke gemoy, emboke gemoy.